Sebapuk sedunia. Asik. Pokok di saweran ake kok kacang nih. Bisa gak kayak ginian. Ci. Kanggo Bapak Yusnata, Ibu Suneri, Bapak Ajat, Ibu Ajat. Saban dina mangkaju sarungan nyandang nganggone kuplung yen masih seneng ning banyu muntu ngaboti randani pewangun. Buat yang punya zona production, kembali sesama Ibu Suneri, sarang Bapak Yusnata, Nokina, Nangila, sing lagi dari pengantin. Wis saja pengen celuk delengan utang wis Ibu Suneri, majikan kayak ngapa rada ngobrol lacan ya. Kanggo sedang